budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sugeng dalu para sutresna budaya miyarsa kakang Sumawana Putri. Pinanggih malih kalian kula wonten kalodhangan dalu menika lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang, Cendela Musik lan Informasi. Saben-saben malam Kemis kula sak kanca ing samake badhe sowan lumantar gegono lan ugi lumantar streaming wonten gemilangfm.id ing samangi sumangga ingkang boten saged nampi giaran lumantar frekuensi saged lumantar streamingipun. Pramila sowan kula dalem menika tansah pinagi ing kayuanan boten kesupen, alhamdulillah dalem menika kula sampun sowan wonten panjenenganipun kadang kula kinasih Bapak Dalang ingkang sampun misuwur, sampun kondang kawenang Bapak Santo ingkang dalu menika sampun kastur rawuh. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Unggul. Inggih, matur nuwun. Nyarsa sedaya. Sehat nggih Mas Santo? Pangestunipun tansah pinanggih bagas waras. Seger. Kita pun syukuri. Amin alhamdulillah. Pangestunipun nggih. Matur nuwun Desanto rawuhipun wonten kalodhangan dalu menika emanipun menika kadang kula dereng rawuh. Oh, sinten sih? Mas Bagong wau ngendikanipun tak nurut banyu sedelok. Lah ngoten niku lak. Karang tegalane nggih wiyar menika. Oh, ngaten. Nggih, dadi wau wis aku nek wis marake banyu nusul lah lak menika. Nila nggih anu ta panjenenganipun tansah pinaringan sehat. Alhamdulillah. Oh, nggih syukur. Bobotipun mindhak. Monggo wulan siam menika. Wulan siam niku karang nggih siam niku lak wulane. Ha iya leres. Ning nggih tetep tekun nindakaken kok kadang kula menika. Nggih Desanto, dalu menika nglajengaken rerembagan ingkang kala wingi nggih. Nggih. Wonten ing giaran ingkang kepengker menika sampun nyariosaken babagan prasetyanipun Dewi Sinta kalian Rama nggih. Nggih, leres nggih. Sampun dumugi wana lajeng bebedak. Nggih. Kidang kadosipun nggih. Nggih, leres nggih. Menika para kadang pandemen tartamtu badhe midhangetaken kalajenganipun cariyos menika ing samangkih wonten gayutipun lelampahan ingkang badhe kababar lumantar kadang kula kinasih panjenenganipun Bapak Santo. Monggo Desanto. Nggih, matur sembah nuwun paringipun kelodhangan. Nggih. Nggih. Para kadang rikala semanten nalika giaran ingkang sampun kepengker menika kula nyariosaken babagan Sinta nyuwun dhateng Raden Rama supados mbujung-bujung dhateng Kidang. Nggih. Lajeng menika cariyos candhakipun. Candhakipun nggih. Kacariyos menika Prabu Rama mbujung-bujung Kidang lajeng boten ketinggal saking pandulunipun Sinta lajeng dawuh kalian rayinipun pun Lesmana kapuri supados nyusul dhateng Kang Masipun kok boten ketinggal. Nggih. Lajeng pun susul singkat ing cariyos menika namung saderengipun Raden Lesmana sampun weling dhateng Mbak Ayunipun Ipe. Kakang Mbok menika kula badhe nilar dhateng Kakang Mbok nanging
tetep kula kedah wonten dasar boten nilar kapraitnan utawi pengatos-atos. Sak pengkeripun kula menika Kakang Mbok badhe kula ubengi rajah sak perlu supados wonten yen wonten bebaya rajah menika kangge ngayomi Kakang Mbok saking bebaya. Oh iya yen pancen mengkono aja nganti kesuwen maragake Kang Masmu susulana inggih sendika dawuh Kakang Mbok. Lajeng Lesmana tumunten kesah. Kesahipun Raden Lesmana saking ketebian menika Prabu Dasamuka utawi Prabu Rahwana menika kengkenan dhateng andhanipun utawi punggawanipun ingkang nami Kalamarica. Nggih. Dipun dawuhi supados salin wujud kala wau dados kidang nika wau. Kidang lak sampun nganu to? Sampun mlajar nggih. Sampun bujung. Lajeng Dasamuka malih rupa dados tiyang Poporiman. Tiyang Poporiman menika tiyang yen cara tembung sak menika pengemis. Pengemis ingkang sampun sepuh ingkang keluwen utawi kengelihan ngoten cara-cara. Nah menika lajeng mawi teken lajeng melampahipun dikluk-dikluk menika lajeng nyaketi Dewi Sinta. Dateng Dewi Sinta. Nggih. Nah Dewi Sinta sumerep tiyang Poporiman menika lajeng tuwuh raos trenyuh mesaken nggih. Lajeng welasipun menika supados nyaket dhateng tiyang Poporiman menika amargi lajeng tiyang Poporiman nyaketi boten mangertos yen to menika sak kupenganipun Dewi Sinta sampun dipun kupengi rajah badhe mlebet king rajah lajeng kuntal cara nganu menika kados tersengat listrik ngoten kuntal dawah gumeblak menika. Geblak lajeng nuwun sewu. Sakderengipun wujudipun Dasamuka. Dasamuka. Terus dereng anu nggih badhe pun mlebet. Lajeng anu kuntal lajeng baluk malih lajeng kalian menika salin rupa wujud nggih lajeng kanthi ngarah-arah lajeng wicantenipun duh Gusti kula nyuwun tulung kula menika tiyang boten gadah kula sampun pinten-pinten dinten boten nedha kula nyuwun tedha Gusti. Nah menika lajeng Dewi Warasinta lah mesake temen kowe yen pancen mengkono mara gage mrene lajeng nyaket menika dipun candhak astanipun sak sampun candhak pun tarik lajeng pun beradab beto melajar minggah gegono Prabu Dasamuka wau kalian lak sampun pikantuk hasil lajeng minggah terus niku langsung teko di coneng sikep coneng nggih Pun Mas, wih, dah, kene. Tapi kok Mas Mati mriko. Wah, kedisian to. Sik Mas Adi. Ayo milai tadi. Iya, wong yo naminipun sasi siang. Pun niku kake traweh. Jare dipamit nurut ban. Dereng malahan. Oh, Mas dereng. Nggih, niki dereng nurut ban ini nembe traweh terus kula langsung mriki niki. Wah, kedah. Nek Mas Santo sing ngandharke wayang kok ora ana aku ki. Aku ki penggemar wayang e. Aku ki saka ngomah wis sangen-kangen iki engko Mas Santo apa sapa, Mas Santo apa sapa kok aku kok. Aku wah ndang ditelepon iki karo Mas Santo. Oh, artis pundi to? Nggih, mboten apa-apa. Kula niku ngefan jenengan ngono lho. Dadi niki nyeritaki wayang nek mun crita dene iki, Pak. Iya, megek sithik saweg sekedhik. Ora rame nek ora aku. Ora rame. Ora mah aku ki nyenyet sepi kok iki. Iki nembe jejer cara-carane nembe jejer. Adegan kok. Alhamdulillah. Flashback cerita masa lalu. Napa nih, Mas? Nggih menika nyeritake Sinta dipun colong Dasamuka niku wae. Skenarione Dasamuka iso beradat Dewi Sinta menika wah. Ning lak wonten mangke wonten ketake berani wonten iki, Mas. Sing anoman niku wonten nggih. Niku lek nimere aku sing. Wah, welok. Wonten lho. Dalang sing ra iso mere ya ana, Mas. Utoke ketek ra iso mere. Lu sing iso mere mere ya ana. Dasare santenan dalang. Dasare sasi poso nek awan mere. Nggih, monggo dipun putih dilajengaken monggo. Oh, ngaten nggih. Menika
kacariyos lak Sinta pun colong kalian Dasamuka. Sak sampunipun colong lajeng Prabu Rama ing papan sanes sampun pikantuk hasil manah kidang menika wau. Kidang pun panah jebul sak sampunipun kidang pecah menika lajeng salin wujud dados wujudipun Denawa. Jebul menika kala marica utusanipun Prabu Dasamuka ing kapulih anu menika salin wujud beda dhateng Dewi Sinta menika wau. Lajeng sampun sak sampunipun kecepeng wangsul dhateng papan ingkang sekawit papanipun Dewi Sinta. Jebul wonten mriku sampun boten wonten Sinta. Wah, lajeng anu gegeran. Nggih, gegeran, kaget ning kawuran raos duka ning yen sedih mboten nggih wong Prabu Rama menika nganu satriya ingkang sampun pinunjul nggih babagan kebatosan. Lajeng sepalipun kados nutuhaken kaliyan Lesmana di yayi lak mau lak wis tak weling kang Mbak Yungu reksanen jaganen aja nganti engko nek ana bebaya mengko kena bebaya banjur mengko nandang bilai. Inggih Kakang Mas estunipun kula wonten sampun matur kaliyan Kakang Mbok Sinta yen to Kakang Mbok mboten kenging kula tilar amargi kula mundi dawuhipun Kakang Mas. Nah ini nyatane kena ngopo kok iki saiki Mbak Ayumu kok ora ono. Mboten wonten. Nggih. Nyuwun pangapunten Kakang Mas menika kok lepat kula. Ya wis yen pancen ngono nek upama jeneng ingsun nutuhake marang jeneng sira ya kaya ora ana paedahe. Iki kaya ana pancen ana sing njulung tungkol utawa ana sing tumindak nista. Iki saiki pun Kakang karo sliramu saiki piye carane budidaya supaya Diajeng Warasinta bisa ketemu ngoten nggih. Lajeng yantun kekalihipun menika lajeng sami ngudara nggih bidal nggih menika pados sisik melek nggih wonten pundi dunungipun Regyan Warasinta. Sadangunipun Lesmana kalian Prabu Rama menika lumaksana utawi mlampah menika kalian nggih menika wau si pados sisik melek gantos carita kacarita Prabu Dasamuka ingkang ngambah gegana utawi ngantariksa utawi mabur beto Sinta wah kalian gumucung wah rumas bumbung sanget ta menika laka-laka seneng saking seneng risa ta yen to piantun kakung pikantuk hasil awak dhewe piye wanita ing wah mesti biasane ngono nika mesti Waswati mesti nggih to kepethuk gak ono dirgantara ora ono wangkoing wah kowe guyu lak sak serune nggih kebayang ta menika nggih minggah gegana ing ketebian wonten setunggalipun peksi menika sinaosa wujudipun peksi namung peksi trahing peksi naminipun Garuda Jatayu. Kok lajeng saking ketebian sumerep yen to wonten wujud setunggalipun raseksa ingkang beta wanudya lajeng tuwuh raos subriyanipun dipun caketi wah kok kaya putri kaya tepung kaya sapa wah mesake kaya iki kaya lagi di anu kaya ana bab sing ora prayoga lajeng pun bujung Dasamuka pun telabung lajeng anunipun Sinta dawah lajeng pun susul kalian Garuda menika lajeng pun saut malih pun keta minggah watak Dasamuka nggih menika sinaosa menika wujudipun jalma manungsa namung nggih raseksa ning digdaya pun bucung malih mabur gentosan lajeng Garuda Jatayu lajeng dipun tendang pun dupak satemah Garuda Jatayu lajeng ucul nggenipun nganu ngrangkul Sinta ucul malih mleyang lajeng Sinta pun saut Dasamuka malih pun bujung malih kalian Garuda uyak-uyakan pun telabung malih Dewi Sinta dawah lajeng pun bujung malih pun saut kalian Garuda Jatayu. Sawetawis anggenipun paprangan utawi Bandayuda menika Dasamuka lajeng muntap. Nggih. Saknalika lajeng rekatak narik
pedang Mentawa. Pusakanipun Dasamuka ingkang landhepipun kagila-gila. Lajeng pun bujung Jatayu, lajeng pun bacok nggih, bacok sayapipun saknalika lajeng Potol. Tugel Sinta dawah pun beto kalian Dasamuka pun andhapaken pun ninggiraken lajeng Jatayu tasih sak dangunipun ngleyang menika lajeng gumeblak dawah wonten ing Bantala utawi bumi pun purugi kalian Dasamuka tasih dereng trimah Dasamuka watakipun ratu ingkang cenggiling lajeng nggih pancen yo jahat saestu lajeng pun bacok malih kalian pun pidak sirahipun nggih lajeng pun batapitaken ngantos Jatayu mboten enget rumaosipun Dasamuka sampun pecah lajeng pun tilar Sinta lajeng pun beto malih pun beto dhateng negarinipun Ngalengkandiraja sampun lajeng sawetawis Jatayu menika mboten saged menapa-menapa lajeng dilalah kedatengan Rama lan Lesmana menika wau. Sing Jatayu manuke wau. Wau nggih, lajeng tasih gesang men niku. Sak sampunipun kanu kalian Rama kok tiyalipun dipun tiling-tilingaken kok kok kaya kok isih ana ambegane ora ketang ming alon-alon kok. Jebul Jatayu menika saged nganu tata jalma nggih, lajeng matur yen to. Paduka menika sinten? Aku putra Ratu Ngayodya, aku Lesmana. Oh, Raden Lesmana. Iya. Lah kok njenengan wonten mriki? Aku goleki garwaku diajeng para Sinta ingkang ilang saka Pandulu. Mau papane ana tengah alas kono ning kok tak tiling kok wis ora ana. Waduh, Prabu Rama ngendika. Nggih, lajeng Jatayu lajeng mbatos lan nganti wah aja gek putri mau kae garwane Prabu Rama. Lah lajeng Jatayu kalian pedhot-pedhot nggih dipun matur amargi nggih ngampet sakit sampun nganu to cara nganu sampun napa sakaratul maut sekarat nika. Kalian pedhot-pedhot matur aduh yen ngaten putri ingkang pun betos tunggalipun raseksa menika mbok menika garwa panjenengan. Saiki ana ngendi? Pun beto Prabu Dasa ratu ing Aleng lajeng pecah menika wau. Pecah sak sampunipun pecah. Gandeng Prabu Rama kaliyan Lesmana menika sinaosa menika satriya ning mangertos sampun ngibab menapa nggih? Rasa prikamanusan. Sinaosa menika wujudipun peksi utawi kewan tetep dipun rukti. Dipun rukti, pun suwunaken dhateng Gusti supados dipun paringi pangaksama lajeng sukma minggah sampun lajeng anu tetep dipun petak kados umumipun jalma manungsa. Nah, singkating cariyos lajeng Rama ngendika kaliyan Lesmana, "Yayi, iki cetha pancen yen diajeng Warasinta menawa pancen ana ingkang njulung tungkul, ana ingkang pancen tumindak orang prayoga." Lajeng kados pundi? Kang Mas, ya saiki piye carane ayo digoleki bareng-bareng. Monggo nek negara Aleng ngendi papane kok kaya Prabu Dos kok urung tau krungu. Prabu Dos Ratu ing Aleng. Nggih wong Mas Par omahe Tron. Ayo bingung, ale goleki bingung. Ayo upamane Mas Es daleme Karang adiyo cetok gitu. Yen menika lah angel lajeng pun tungkul lajeng pun supados iki lajeng kalian lumak mlampah alon-alon menika. Sampun sak sampun lumampah singkating cariyos menika wonten tengah wana Prabu Rama menika manggi Raja Wanara ingkang kecepit wonten wit asem kembar. Raja Kethek. Raja Wanara nggih, Kethek nggih. Niku rajane. Rajanipun Kethek, terus rajanipun Kethek. Yang mboten Raja Singa nggih, Raja Kethek. Ageng gak ngoten nggih. Nun, nek kalian niku ageng pundi? Yo.
Gedene gede kaya kae ning dhuwure dhuwur. Lemu ngono sama. Ye agengipun kethek-kethek menika limrahipun sing mbok menawi nyilanipun. Semene. Ayo sak awake dhewe. Yen wonten ringgit estu menika nggih wujudipun nganu kalian jalma limrah langkung ageng. Kalian kethek sanesipun nggih langkung ageng. Cetok lemu to ki. Rajanipun kethek nika wau. Lajeng pun panggihi lajeng dipun andhapaken kalian Raden Lesmana ditulungi dipun tulungi nggih. Sing dipun punduti presa lho kok Kang Slira kok kecepet ana wit asem kuwi larah-larahe kepiye. Aduh nggih ngaturi kawuningan anu Raden kula menika yoktosipun rak kecepet ngaten menika mila pancen wonten sebabipun. Sebabe kepiye? Sebabipun kula menika gadah sederek mirip kados kula naminipun Koko Prabu Subali. Menika kula menika Pancakara utawi kula menika gelut kalian Kakang Subali. Amargi kula menika dipun dakwa yen kula menika ngrebut hakipun Kakang Subali. Kacariyos nalika semanten lak nalika kramanipun Denawa naminipun Maesasura Lembusura menika lak minggah kayangan badhe nyuwun triman Dewi Tara putri saking kayangan menika. Namung para Jawata menika anggenipun mengsah kalian Maesasura Lembusura sedaya sami kasoran. Lajeng minta sraya kalian Kakang Subali lan kula. Nggih. Lajeng minggah sowan Jawata lajeng Jawata dawuh supados nyirnakaken kraman menika Maesasura Lembusura menika. Nggih sendika menawi dawuhipun pukulun badhe kula estakaken. Lajeng kekalipun tumuju dhateng kedatonipun Prabu Maesasura Lembusura menika. Kacariyos kratonipun Prabu Maesasura Lembusura niku wonten naminipun kratonipun Guwa Kiskendha. Guwa Kiskendha. Dados wujudipun sinaosa kraton ing menika wonten wujudipun sak lebetipun guwa. Lajeng Prabu Sugriwa kaliyan Subali nguwuh-uwuh dhateng Prabu menika Maesasura. Lajeng dipun tantang intinipun nggih pokokipun nek pancen kowe ratu buta sing kacariyos lak sirahipun lak nganu to. Lembu kalian Maesa. Terus ingkang setunggal Maesa menika ratunipun menika menapa? Yen Maesa menika kebo nggih. Yen lembu menika sapi dados mila sirah kebo menika Maesasura, patihipun ingkang lembu menika Lembusura. Wah, Prabu Maesasura dipun tantang ngaten menika nggih lajeng bertitik. Nggih. Lajeng Subali weling kalian adinipun iki pokoke engko sing perang aku wae, kowe cukup ning jaba wae. Engko nek ana apa-apa kowe iso matur. Matur. Pokoke titikane engko nek upama ning jero paperangan kuwi ana ludira mili abang kuwi tegese sing mati ya buta loro nek sing mili getih putih tegese aku sing mati. Nggih. Wong nang jero guwa to niku. Jero guwa peteng lah ya Mas. Nggih, ngaten menika. Lajeng Subali mlebet dhateng guwa menika. Nggih. Lajeng Bandayuda paperangan rame, perang campuh. Lajeng singkating carita Subali menika dipun kruyuk to. Nggih. Maesasura Lembusura. Dikerubut kalih. Dikerubut kalian anu Lembusura Maesasura menika nggih. Nah, singkat carita lajeng Denawa kalih menika dipun kepruk sirahipun sesarengan dipun dukumba. Nggih. Dukumba sirahipun pecah lajeng mili getihipun. Mili getihipun abrit kalian putih. Lah getih putih menika janipun nganu
polonipun kalih ratu kekalih nggih. pecah dados mili putihipun. Sugriwa ingkang nengga wonten Jawi menika sumerep wonten getih putih lajeng grahita lajeng nggadahi pemanggi. Waduh Kakang Subali melu mati iki. Mati sampyuh. Kok mau mati sampyuh kok nek getih putih iki Kakang Subali sing ora ana, getih abang Lembu Sura Maesasura ingkang pecah. Iki sing mili kok getih abang ora putih. Menapa menika nggih to? Lajeng menika kalian Sugriwa lajeng pun tablek guanipun. Pun nggih. Pun tablek. Nggih dipun wastani yen to Nggih. Dumugi ning pecah to. Pecah sareng. Nggih, pecah sareng lajeng kesah. Kacarios prajurit Guwa Kiskendha nalika sami sami nganu teluk kalian Sugriwa lajeng asrah bongkokan nggih. Pokokipun sakmenika ratunipun panjenengan. Jawata sak sampunipun ngaten menika dipun lapuri kalian Sugriwa bilih kangmasipun menika dumugi ning pecah. Seda namung nggih Maesasura Lembusura ugi dumugi ning pecah. Kalian Jawata wah yen pancen mengkono gandeng kowe sing bisa oleh gawe sedulurmu tuwa ya sing isih urip ya kowe nek ngono Dewi Tara tak tak jodokke marang kowe. Asal priman putri menika. Ning nganu emanipun. Kok Jawata kok begitu mudahnya mempercayai kenapa ing ngatasé dewa Jawata kok mboten niti preksa langkung rumiyin nggih. Ha nggih menika kok dilalah kok nggih. Ning mangkih menika. Kirang prayogi mbok menawi unjukanipun dereng wonten. Wah nggih. Nyuwun pangapunten para kadang sutresna. Nyuwun palilah dimen kadang kula kinasih kekalih badhe kula damelaken unjukan sawetawis rehat wontenipun pariwara ingkang badhe dateng sumangga. Sekedap Mas Santo kula damelaken. Tetap ana janjimu selendang biru.
biru, selendang biru, among enaki hati, ora tekan batin setiamu. Selendang biru, tetap penuh janjimu. Selendang biru, selendang biru, among enaki hati, ora tekan batin setiamu. Selendang tetap penuh janjimu. Selendang biru, Sahabat Gemilang, menurut Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 tentang hubungan keuangan antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah, opsen adalah pungutan tambahan pajak menurut persentase tertentu. Opsen pajak mulai berlaku 3 tahun sejak Undang-Undang HKPD diundangkan atau yang diberlakukan mulai tanggal 5 Januari 2025. Pajak kendaraan bermotor dan bea balik nama kendaraan bermotor merupakan jenis pajak yang akan dikenakan opsen dengan tarif sebesar 66% dikalikan jumlah pajak terutang. PKB dan BBNKB merupakan pajak yang akan disetor ke pemerintah Provinsi Jawa Tengah, sedangkan opsen PKB dan opsen BBNKB akan disetor ke pemerintah Kabupaten Magelang yang pembayarannya dilakukan bersamaan di kantor Samsat Mungkit Kabupaten Magelang. Jadi, dengan membayar pajak kendaraan tepat waktu, sama halnya ikut berpartisipasi, membangun dan mensukseskan program-program pemerintah Kabupaten Magelang. Ayo, segera lunasi pajak kendaraanmu. Wani numpai, wani majeki, Magelang semakin gemilang. Hujan yang turun lebih dari 2 jam dapat berpotensi menimbulkan bencana alam. Salah satunya adalah tanah longsor. Secara sederhana, longsor dapat terjadi jika terdapat air dengan volume yang besar meresap ke dalam tanah, sehingga berperan sebagai bidang gelincir. Kemudian, tanah menjadi licin dan tanah pelapukan di atasnya akan bergerak mengikuti lereng dan keluar lereng. Maka dari itu, masyarakat yang tinggal di daerah rawan longsor seperti perbukitan dan lereng harus selalu waspada. Antisipasi bencana tanah longsor dapat dilakukan dengan membersihkan drainase agar tidak tersumbat, memelihara early warning system, menutup celah-celah tanah yang membuka atau retak, melakukan ronda saat terjadi hujan lebih dari 2 jam.
serta selalu berkoordinasi dengan aparat terkait dalam penanganan darurat seperti TNI, Polri, BPBD, dan Ormas bidang kebencanaan. Mari saling eling lan waspodo demi keselamatan kita semua. Pesan ini disampaikan Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Lagi ngapain sih? Serius banget. Ini loh, ada lowongan pekerjaan ke luar negeri, syaratnya tuh gampang banget. Tahu nggak gajinya? Sampai 30 juta loh. Tapi kok nama perusahaannya kayak aneh ya? Aku cari informasinya juga nggak ada tuh. Waduh, hati-hati tuh. Jangan-jangan modus tindak pidana perdagangan orang. Hah? Perdagangan orang? Iya, tindak pidana perdagangan orang atau TPPO adalah tindakan perekrutan dengan ancaman dan kekerasan dengan tujuan eksploitasi yang melanggar hak asasi manusia. Modus yang digunakan juga beragam loh, mulai dari penipuan online, iming-iming gaji tinggi, tawaran beasiswa, sampai modus pernikahan. Waduh, bahaya banget ya. Nah, tapi ada beberapa tips nih yang bisa dilakukan untuk terhindar dari TPPO. Yang pertama, mencurigai lowongan kerja yang disebarkan akun pribadi. Terus yang kedua, kamu bisa tuh mengecek legalitas dan alamat perusahaan yang membuka lowongan kerja. Terus yang ketiga, mewaspadai iming-iming gaji tinggi dengan syarat mudah. Yang keempat, mempelajari hak dan kewajiban pekerja sebelum memutuskan mencari kerja di luar negeri. Nah, yang terakhir nih, kamu jangan takut buat lapor kepada pihak berwajib jika mencurigai adanya tindak yang mengarah pada perdagangan orang. Yuk bersama, kita awasi dan cegah tindak pidana perdagangan orang di sekitar kita. Pesan ini disampaikan oleh Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Terdapat bagian yang disambung pada setiap lembar uang. Kedua, warna uang sambungan berbeda antara sisi satu dengan sisi lainnya. Ketiga, terlihat ada garis jahitan pada lembar uang mutilasi. Dan keempat, terdapat nomor seri yang berbeda pada bagian sisi. Uang mutilasi ini tentu tidak dapat dipergunakan untuk alat pembayaran, karena merupakan jenis modus penipuan. Nah, kenali ciri-cirinya dan tingkatkan waspada agar kita tidak mudah tertipu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Borobudur Semawur.
Mas Rumiyin monggo. Nggih, monggo disanto. Nggih, monggo. Monggo masuk, Gun. Nggih, monggo, Pak. Teh. Wah, sekarang seranane nggih ngoten niku. Nggih, ora apa-apa sing penting niku ilah ngilangi dahaga. Nggih. Para kadang Sutrisno Budaya Miyarsa kakung Semana Putri, wangsul malih wonten ing giaran Borobudur Sumawur. Ing perangan ingkang angka kaping kalih menika monggo ing samanggih ingkang badhe sambetan sambung raos kayutanipun kalian babaran dan menika saged sambetan lumantar 08 setunggal gangsal 78 968 968. Saged telepon, saged WA ya, Mas. Saged WA, saged voice note. Nah, niki malah nganu nggih. Sedure kula niki ada monitor nih, Mas. Nggih. Nggih. Saderengipun babaran materi, monggo salam-salam langkung rumiyin saking sedulur jenengan nggih monitor Mas Wardi rumiyin. Dik Jumbo. Dalange sing kek milenial. Kek viral. Wah, jan Mas Jumbo. Monitor Mas Santo apa Di? Heeh. Titip salam. Nggih, hani mesti mireng kok. Nggih. Niku kalih glinting, biasanipun kalih glinting. Lebar buka ngoten wah nika ya darus nika. Wah gila. Darus nika mboten darus. Darus. Terus kanca-kanca nggen kula Mas. Nggih, lintang. Mau nggih. Terus takmire masjid engko aku di senggol ya Pak Sutarjo kek mumet ning mau ki legake arep mangkat dene. Nembe mumet. Niki pun mantun kok. Pun mantun. Desarisasi poso kaya ngene ngarepe masjid lah ya gebribenen terus tiyang sepuh lah. Oh ngaten. Kamu kan lari-lari sampe kok gugah. Gugah wong sahur iku wah. Jan nganggo irama sing seru banget kamu. Nggih. Wingi nika ya ipul lek gugah-gugah kaya ngono e. Malah gugah wong sahur medeni wong. Pripun ta? Sahur. Sira sahur cokot gendruwo. Lah ya wis ora ono hubungane. Nggih niku nggih kula sampun tak kanca-kanca Jayan gantang mriku nggih. Monggo disanto. Oh nggih. Ingkang salam-salam rumiyin. Oh salam. Oh nggih. Nggih kinten salam kangge para kadang pepadi kinasih, kinipun ugi para pengurusipun. Kemudian kula Mas Radio Harsono. Nggih. Tasih aktif to Mas Padi niku. Wah yo aktif kok Mas. Oh alah kok kaya ora tau wayangan. Oh nggih no. Nggih to kok kaya ora tau wayangan aktif to niku. Nggih. Kula nggih anu nggih. Kok nggih anu janipun asring mireng para sederek-sederek nggih sami taken to. Nggih malam minggu dianake nggih kok. Nggih. Kok saiki kok gemilang kok ora tau ana wayangan to Mas ngoten. Kula nggih lajeng matur. Oh kerep kok kula ngaten. Kok kalau wingi yen nembe kemawon wayangan. Nggih, namun mbok menawi polanipun nggih benten. Nggih. Lajeng Adi Mas Iswanto, lajeng Mas Dimas Jumbuh Siswanto ingkang kula tresnani lan para kadang-kadang dalang sedaya saha para pandemen pecinta seni budaya. Nggih. Khususipun seni tradisional kalian seni Jawa. Sanes-sanesipun. Nggih. Salajengipun saking kula menika
kula nyebataken dulur-dulur kula ingkang wonten sinambi pun ujuk. Nggih. Wonten Ngaglik ingkang wingi bareng-bareng do nganyarke radio. Beh, Radio napa? nggih menika. Damel monitor Monitor. Nggih. Wonten juragane Lombok Mbak Wati. Terus Mbok Gintul. Pak Dava, ana Mas Slamet, ana iki Titik. Terus Ngaglik ngajine kabeh. Titik. Wah, Ngaglik akeh banget sing nembe sakit. Ngaglik Grinjing. Oh, Grinjing. Oh, inggih. Wingi denoke sing nembe sakit niki ya ndang mantun wingi wis ditumbaske obat. Heeh, adike Mbak Titik. Sapa Jal sedulur sampean? Sama ora ngerti to? Sapa? Saya ngerti lah. Ngerti lah. Ah ngerti kok takon. Lah ya mbok menawa jenengan. Ya padha-padha ning ngerti tak batin. Oh, dibatin ya. Nggih. Lajeng wonten Mbah War, Mbah Jum, Mbok Kris, Mbok Yasri, Mak Din, Mak Angga, teko sedesa. Terus Ripin, wah lah wis kabeh sambas jolali. Iki wis lekas gawe kandang, ngelarke kandang meneh. Elok tenan. Mendo. Wah, le ngingah niku jan peng-pengan. Mas Sambas niku. Cah siji pancen ulet. Wah, dulur-dulur kula ingkang wonten Trono mboten kula sebataken wonten Mas Heru lan sanesipun. Monggo sugeng midhangetaken lan sanesipun. Nah, monggo Mas Santo kalajengaken tasih wonten perangan wekdal. Oh, nggih, nggih. Nggih, kala wau. Nggih. Kita lajengaken wau dumugi nampi putri, nampi pelaporan. Nggih, nampi kanugrahan Triman Putri nggih Dewi Tara. Pun saksamipun ngaten lajeng Prabu Sugriwa rumaos keputangan budi kalian Prabu Rama lajeng sumpah utawi pratignya yen menika badhe nungkul utawi badhe mbiyantu menapa ingkang dados bot karibetanipun Prabu Rama. Nah, lajeng Prabu Rama kalian Prabu Sugriwa wau lajeng yasa negari ingkang dumunung wonten ing alas menapa niki? Alas napa kusupen? Alas Giantara menapa-menapa. Nggih. Menika lajeng dipun degaken dados wujudipun negari, dados negari Pancawati. Nggih, Pancawati nggih. Ingkang dados ratunipun Prabu Rama menika wae. Menika wonten naminipun Pancawati Baudenda niku napa, Mas? Menika jangkepipun. Menika biasanipun yen to Prabu Dasamuka, wah jagat Dewa Bathara, jedhis Rama ingkang mapan ana negara Pancawati Baudenda. Oh, tegesipun napa to niku Baudenda? Nyumanggaken menika tembung Pancawati menika menapa kula kok engko sepriki dereng. Nggih sing cetha iki apalan iki kok nganggo Baudenda. Dasamuka. Niku kok yen saking sengitipun kalian Rama yen Dasamuka mesti jedhis. Nggih, jedhis. Cetha Allah le nyuwara. Saking sengite. Sengit amargi kok Dewi Sinta kok dadi bojone Rama. Nggih. Monggo Sinta yen kalian Dasamuka kalian Sinta jan wah jan pokoke kaya cinta sekonyong-konyong koder. Nggih, mentok. Cinta. Neng wong Sinta ya ora tresno. Kados-kados ingkang kula inggah menika. Nggih. Dik, aku tresno karo kowe. Nah, ya ora apa-apa, Mas. Ning aku ora. Aku wis tuwa lho. Ayo ora apa-apa to wong aku ora seneng karo kowe. Seneng ya ora apa-apa to, ning aku ora seneng. Aku ora seneng ini kados Sinta. Menyakitkan. Menyakitkan. Kok umum lho mriko. Terus jujur, Mas. Jujur. Dik, aku tresno karo siramu. Ya ora apa-apa to, Mas. Ning aku ora tresno, ora apa-apa. Mau dijawab kok. Ayo le dijane wah mandes tenan. Menyakitkan. Dasamuka menika nggih nandes lak ngaten menika. Oh, ngaten. Nggih, amargi lho kok malah tresnane kok karo Rama. Ora karo aku. Ora karo aku. Aku ki kurangane apa? Raja sugih nggih to. Digdaya sekti ya ora elek ya ganteng kok geleme karo Rama. Lajeng anggenipun ngigit-igit lajeng menika wau jedhis Rama. Dasamuka menika
wayangipun. Menika. Ringgitipun menika. Ringgit dosa muka. Ya bagus ya. Bagus. Gagah menika yen poromipun gagah yen ringgit ringgit cucal ning yen ringgit tiyangipun gagrak ngayojan menika kacarias dosa menika bagus. Terus ganteng. Namung betosio nggih. Nggih. Tetep betosio. Yang ringgit ngayojan ringgit tiyang mboten ngagem sih. Oh, mboten. Nggih, mboten. Ning yen ringgit tiyangipun Solo ngagem. Betul. Ning yen wonten ringgit cucal kok dipun wujudaken kados ngenten lebih pada cenderung pada karakter supados ketinggal sanget yen to karakteripun pancen galak, wangkal. Nggih. Ning yo sembodo ora wedi sapa-sapa. Serakah ora wedi sapa-sapa nek wis duwe karep ora iso dipenggak, ora iso dindakke menika. Nggih, dari sisi tertentu sae ing bab sanes yen mboten terkontrol nggih mboten sae. Nggih. Menika Raden Lesmana ingkang sampun jumeneng nata dados Pancawati menika. Para Rama ingkang wonten ing negari Pancawati. Nggih, kula lajengaken pas wonten wedal sekedhik singkat ing carita lajeng Prabu Rama menika wau raosan kalian Prabu Sugriwa yen piyambakipun menika panjenenganipun menika kecalan garwa Rekyan Warasinta wonten negari Aleng dipun dusta dening Prabu Dasa. Dasa menika sinten tasih dados dados winati dereng dados pitakenan. Lajeng ingkang nami Anoman si kethek putih menika lajeng nyagai yen badhe madosi Rekyan Warasinta menika. Lajeng ngajengaken diripun piyambak cara tembung mengajukan diri untuk sanggup sebagai rasa dharma baktinipun kalian Prabu Rama dadi senopati. Badhe nggih madosi Dewi Rekyan Warasinta nggih. Prabu Rama menika kacarios nampi sasmita nampi gaiping Jawata yen Dewi Sinta menika pancen dipun dusta namung wonten sabrang samudra. Lajeng dosa. Anoman sagah yen badhe madosi menika. Kacarita jebul anggota menika ugi punggawanipun Sugriwa ugi sagah badhe ngetinggalkan dharma bekti ugi badhe nyagai yen badhe madosi Dewi Sinta. Kalih-kalihipun awet sami-sami dene nemipun darah muda menika lajeng ngendhelaken dhateng kekiyatanipun raga kaliyan kasektanipun lajeng dados pancakara. Ora malah bareng-bareng nih malah kepengin dhewe-dhewe ngetokke. Aku gitu. Nek bareng aku bareng Mas Parwaka ya do ben rame piye carane. Nek kono ora gelem ora tepaku nek dhewe. Nek dhewe meso sak kabiye. Iso wae. Tak pek dhewe. Iso dikukup. Anggotane kersanipun nggih ngaten. Ning lajeng dipun pisah kalian Rama lajeng dipun dangu. Saiki ngene wae tak kanggo Giri Patembayan sayembara. Kira-kira saguh pirang wektu. Anggota saguh kula wantun seminggu. Lajeng Anoman kula wantun 3 dinten. Anggota wah kula malah wantun 2 dinten. Anoman lajeng kula wantun sedinten. Enjang menika kula bidal mangke sonten kula wangsul. Lajeng kalian Rama dipun tali. Apa pancen wis tok pikir tenan Anoman? Nggih, sampun Gusti. Yen pancen ngono aku miji Anoman ingin tak tetepake minangka dadi senopati tak duta nang negara sing dituju negara Aleng kuwi sendika dawuh nyun tambahi paestu lajeng bidal. Bidalipun Anoman menika lajeng saksanipun nampi kancingan nampi dawuh menika lajeng bidal singkat carita wonten tengah mergi lajeng Anoman saweg bingung. Kok aku nyagai karane Prabu Dasa ki ngendi aku ya ora ngerti. Kok aku oleh kemelintimen kok semaguh men wani netepke sedina. Ane aku engko ora entuk gawe terus aku terus kepiye ngoten niku. Ning lajeng wonten yen wonten cariyos
pedalangan Jawi menika lajeng wonten tokoh Semar minangka caos pepadang bat-batan rembug bat-batanipun kalian Semar ya sampun pun pokokipun yen panjenengan menika yen nggadahi gegayuhan niku anggere wis manteng penuhune diantepi tenanan percaya semende karo sing gawe urip ora ana barang sing mokal ora mokal gitu mesti kabeh bisa kawujudan menika kacarita kula niku riyen nggih tau melu bapakne Dasamuka niku lak jenenge Dasamuka sing dusta niku Anoman Semar ngoten niku kula riyen tau ngabdi karo bapakne Dasamuka sing jenenge Resi Wisrawa niku pendhita pengpengan ya pendhita suci tenan ning setunggaling wektu bapake Dasamuka niku Resi Wisrawa niku kepleset karo Wanudya kegiwang karo Wanudya kesandung pinjung menika wae niku wonten cariyos pedalangan menika wonten lampahan Sayembara Sukesi ibunipun Dasamuka Sukesi janipun ya menika godhanipun tiyang gesang tiyang jaler niku kesok jarene sak ampu-ampu lha muni kalian Wanudya ini sak lajeng tumungkul wayang menika Pralampita to Mas asine nggih Pralampita to wayang ayo ngono kuwi nek arep kok gatekke kok tiru ya kaya ngono kuwi lumayan nonton wayang kok ora tekan bubar ngerti awale Dasamuka ki apik banget aming awale leres lho anak tekan lho Mas ingkang mastani Dasamuka ki apik lho ngaten menika nek nonton wayang ki dirampung nggih gitu wong ora bayar kok ora ming limbukan nah wayang ge dek nus dangdute Pak Dalang wis kepiye mawar kuning selendang biru lucu selendang biru versi dangdut ya ini lajeng singkat carita nggih kula lajengaken nggih lajeng sak sampunipun nampi pencerahan saking Anoman lajeng kumrika oh iya panjenengan tak anune wis saiki gendang gandeng Anoman ini saged ngambah Jumantara mabur lajeng mabur janipun sandunganipun Anoman niku kathah menika saderengipun nacap samudra nyabrang niku wonten Girikuda ugi menika punggawanipun Dasamuka ing naminipun Sayempraba menika putri ayu sanget nggodha dhateng Anoman menika ning Anoman saged lolos lajeng colot dhateng Alengka singkat carita Anoman wonten tengah samudra ya dipun begal ugi wadya balanipun Dasamuka siluman kathah ingkang wonten samudra wonten darat wonten samudra wonten ngantarisa kathah tentaranipun lapis-lapis nggih terus mila Dasamuka niku pancen ya ratu pengpengan nggih pengpengan ya sugih bondo sugih brana sugih wadyabala digdaya sekti mandraguna ngantos dewa kemawon kawon gitu manungsa kawon terus ya kacarita lak Dasamuka niku lak sampun dipun tetepaken yen dewa tetep boten saged ngawonaken manungsa boten saged ngawonaken niku amargi saking prihatosipun Dasamuka sisi baikipun Dasamuka menika menawi sampun gadhahi tekad kudu bisa kelakon mbok paribasane aku pantang menyerah nggih kudu mati ora apa-apa ning pokoke aku kudu bisa apa wae kan kejayu menika kados Dimas ngendikaken pantang menyerah menika ingkang patos dados conto menika lajeng namung dewa ugi sampun ya ora apa-apa tak turuti gandeng kowe tapa bratamu ya gedhe kowe duwe gegayuhan ora iso dikalahke dewa ya tak turuti ora iso dikalahke manungsa tak turuti ning sak sampunipun Dasamuka nalika nyuwun kalian dewa menika lajeng dewa nggih pinter gandeng ora iso dikalahke manungsa ora iso kalahke dewa iso kalahke karo munyo kewan nggih kalian kewan Anoman menika dilalah menika wonten menika ingkang tembung Suradira Jayaningrat dening Pangastuti menika nggih karo manungsae ra kalah kok dewa ora kalah kok kalahi karo terus menika endingnya yang menyelesaikan adalah Anoman lajeng singkat carita saged ngatasi siluman-siluman ingkang wonten
samudra, wonten katak sini, wonten kilat meja. Menika sedaya siluman saged dipun pejahi. Dumugi tlatah Ngalengka lajeng saged manggi Dewi Sinta, lajeng ngaturaken welingipun Anoman menika wujudipun kalpika utawi cincin. Welingipun Prabu Rama. Nggih, remening Prabu. Iki tulung iki aturna Gustimu nek pancen kuwi mapan ana Ngalengka. Lajeng pinanggih kalian Dewi Wirgansawara Sinta, lajeng matur yen to Anoman menika dutanipun Prabu Rama. Kula kadhawuhan supados ngaturaken kalpika menika minangka kangge daftar menawi kalpika menika dipun agem Gusti Ayu menika tasih pas tegesipun Gusti Ayu menika tasih suci. Namung yen menika dipun agem Gusti Putri kok lobok tegesipun Gusti Putri menika sampun nate dipun kepok kalian penjamah nggih. Sampun nate dipun jamah. Judule Anoman Duta. Nggih. Mas Santo. Menika nyuwun pangapunten. Dumugi kandhek anggenipun kalpika sampun dipun agem Dewi Sinta lan rumiyin karana winantes sing wanci sampun tungkap lingsir tabuh sedasa. Pamila nggih nyuwun pangapunten. Nggih. Mugi wonten gina pedahipun. Para kadang sutresna budaya saking sempelan lampahan kala wau cariyos kala wau tartamtu wonten nilai-nilai positif yang bisa kita ambil. Jangan pernah menilai seseorang hanya satu sisi saja, tapi cobalah untuk melihat dari berbagai sisi, karena belum tentu yang kita nilai buruk selamanya akan buruk, tetapi belum tentu yang dinilai baik selamanya akan baik. Sinten ingkang mastani gumantung sinten ingkang nyawang lan ingkang wiji. Wusananipun kula ingkang minangka kadang ingkang nderekaken dalu menika Mas Santo ngaturaken panuwun. Nggih, dawuh sami-sami Mas. Bagong pinanggih sarahayon benjang saged pinanggih malih wonten studio. Nggih. Para kadang sutresna mekaten lan semanten lepat diagung pangapunten wusananipun atur sugeng dalu sugeng nindakaken ibadah siam wonten ing wanci Ramadan. Mugi sedaya amal kesanan kula panjenengan ingkang nindakaken katampi wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun disanto. Monggo njanipun monggo telasaken rumit.
kanca ning isih gembira kalirap-lirap